Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten tlatah pundi kemawon. Pepanggihan malih déning kula Hadi Pamungkas ing cariyos basa Jawi. Purwakaning atur pambuka kula, mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti Kang Maha Kuwaos. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken salah setunggaling cariyos cekak seratanipun nggih menika Inu kanthi ira-iraan tresnane tetep utuh. Kados pundi lampahipun cariyos sumangga dipun pidhangetaken. Bu Tias nuwun sewu kaparenga matur punapa panjenengan dinten punika wonten sesambatan kalian satunggaling priya? Ujare Budanang nalika merdaya menyang omahe Tias sekalian garwane. Pak Danang kuwi mbiyen kanca kantore Kris sing ditakoni mung mesem-mesem wae. Pitakon sing wis bola-bali mampir ing kupinge nanging pijer bingung oleh mangsuli. Mekaten Bu Tias, menawi dereng wonten ingkang badhe ngrengkuh panjenengan, kawula kekalih kepengin madosaken kanca nggih kagem panjenengan ugi kagem kangmas kawula, sebab garwanipun kangmas kula menika sampun kapundhut gangsal taun kepungkur. Sapunika putranipun sampun emak-emak sedaya. Lajeng Mas kawula kepingin pados kanca kangge nyambung gesang sami-sami sampun piyambakan. Pramila menawi kersa kawula kok kepingin raketaken pasderekan kalian panjenengan. Panyambunge Pak Danang. Tias banjur mangsuli yen nganti saiki atine isih durung kebuka kanggo priya liya. Atine isih wutuh kanggo gegantilaning urip sing ngajak bungah lan susah 24 taun lawase mecaki samudra Bali Wisma. Yen dipikir-pikir Tias kudu ngguyu dhewe. Dheweke iki ngrumangsani ora ayu, sekolah dhuwur ya ora, sugih bondo donya ya ora, umur ya wis meh angslup, STW istilah wong saiki. Nanging gumune kok akeh duda sing kepengin dadi sisihane. Ana sing merga ditinggal seda garwane, ana sing merga pegatan, malah ana sing isih duwe bojo barang karepe mono pengin diwayu. Wis meh 8 taun Krisnawan katimbalan dening Kang Murba urip. Tias sumedhot banget wektu ditinggal sisihane. Senajan wis 7 taun ngrumat Kris kanthi sabar lan telaten, dokter uga wis nerangake yen larane Kris iku klebu lara sing madal salwiring tamba. Nanging Tias tetep ngrasa durung siap nampa musibah mau. Atine sumendal, anak-anake isih durung padha mentas. Dheweke ora bisa mbayangake piye obate dadi single parent nguliahake anak loro. Nanging Tias kalebu wong sing tatak. Wektu Kris tinggal donya, anak-anake padha diajak nyuceni wujud tanda bektine sing pungkasan marang sisihane sing uga bapake bocah-bocah sing banget ditresnani. Kris kapundhut nalika umure ngancik 48 taun. Tias lagi 46 taun luwih sithik. Ana sing terus ngajak Tias omah-omah nalika anggone dadi randha udakara 2 taunan. Jeng Tias, panjenengan rak wis 2 taun luwih ditinggal seda keng raka. Aku ya wis setahun iki sisihanku kapundhut. Piye yen awake dhewe padha bangun Bali Wisma? Ujare Pak Toto ing sawijining wengi nalika dolan ing omahe Tias. Tias durung siap jawab. Pak Toto pancen rada kerep ndolani Tias nganti Tias pakewuh karo tangga teparo. Pak Toto tepung Tias saka almarhumah Bu Toto, kanca sename Tias.
Kris uga wis kenal. Waktu Kris kapundhut, Pak Toto sekalian uga nglayat, malah melu mbagekake tamu sing padha rawuh. Tias wis ngerti sapa Pak Toto, piyayine sabar lan setya. Kuwi bisa diprangguli Tias wektu Bu Toto gerah. Pak Toto sabar lan telaten banget anggone ngrumat, wiwit nyirami, ndulang nganti mijeti diayahi dhewe. Bab ekonomi Pak Toto uga ora perlu dikuwatirake, nyekel gawean mapan lan sarwa kecukupan. Nanging Tias kok rasane durung srek lan durung bisa mbirat rasa tresna marang Krisnawan. Kris kaya-kaya isih kumlebat ing saubenging omah. Ora, aku durung bisa. Mengkono batine Tias. Ewa semono Pak Toto kanthi sabar isih ngenteni wangsulane Tias. Kamangka wis bola-bali Tias ngaturi supaya golek sisihan liyane. Nanging nganti saiki isih durung kersa. Sawetara wektu sakwise kuwi Tias nekani ulemane kangmase sing mantu putra putrine ing Yogyakarta. Ing kono Tias ditepungake bisane kangmase, mbuh mireng saka ngendi yen Tias wis ora duwe sisihan. Lah kok sorene sabubare pahargyan restu ya mantene kuwi matur, "Bule, punika dalem pikantuk amanat saking Bu Meresepuh. Kapure matur Bule, mbok menawi kersa Bule badhe dipun tepakaken kalian kapernah palipun Mas Sena ngasta dosen wonten salah satunggaling pawiyatan luhur ing Yogya mriki. Sampun watawis 6 taun sapriki perakan kalian garwanipun. Putranipun ugi putri sedaya sampun sami krama." Kanthi gamblang restu nerusake menyang Tias. Nalika resepsi awan mau, piyayine jare ya rawuh, malah dadi seksi. Tias pancen weruh ana seksi loro, nanging ora nggatekake piyayine. Durung nganti dikenalake, Tias wis nolak kanthi alus. Rasane atine isih ilang separo, isih suwung, durung bisa nampa tekane priya liya. Durung suwe iki ana kedadian sing gawe atine Tias goreh. Ana salah sijine kanca rakete wektu SMP malah tau jejeran lungguh, sing wis 40 taun kepungkur ora tau kabar kinabaran. Ngerti-ngerti telepon lan cerita ngalor ngidul nganti suwe. Tias takon, "Kok ngerti telepone saka ngendi?" Jare Firman, mengkono jenenge kancane mau saka Mbak Yuni Tias sing kebeneran saiki sakutha karo dheweke. Banjur wektu ana tugas ing Blora, Firman ngelingake mampir omahe Tias. "Piye kabare, Yas? Aku seneng banget bisa ketemu kowe. Rasane kaya ngimpi tenan," ujare Firman wektu dibagekake Tias karo gegem kenceng tangane Tias lan nggawa esem kang nunjem ati. Lelorone banjur padha crita lelakon uripe. "Ora sengaja kapan kuwi aku ketemu Bu Tanti, Mbak Yumu. Njur tak wanek-wanekake takon, papan dunungmu ana ngendi? Bu Tanti ngendika yen kowe saiki wis ijen. Senajan wis suwe nanging aku rak lagi krungu kabar iki. Dadi ing kalodhangan iki aku sak keluarga ngaturake bela sungkawa atas kapundhute Mas Krisnawan. Sing gedhe pangupuramu ya, Yas." "Matur nuwun, Fir, karo atensimu. Senajan wiwitane abot nanging saiki aku wis kuat ngadepi kanyatan. Aku tetep syukur karo paringane Gusti Allah. Alhamdulillah saiki anak-anakku wis padha cekel gawe mapan." Sabubare ketemu Tias, Firman kaya-kaya ora kuat ngempet rasane ati. Rasa sing wis puluhan taun disimpen jero. Dheweke njur kelingan rasa sing wiwit biyen diendem.
Wektu kuwi Tias lan Firman padha-padha menehi spirit sinau, durung ana rasa piye-piye kejaba rasa kekancan kang murni. Lelorone padha tulung tinulung bab pasinaonan lan liya-liyane, rasane nyenengake banget. Mbok menawa rasa pangrasa sing tuwuh wektu kuwi jane rasa sing tresna, nanging lelorone durung padha ngrahita. Saiki senajan wis puluhan taun, jebul rasa kuwi ora tau bisa ilang. Tias sing sakawit wis ora arep batin maneh, nanging bareng ketemu adu arep karo Firman, kaya ana sing komplang ing sajroning atine. Patemon sing ora kinira iki bener-bener gawe goreh, gelo lan lara banget. Nanging kabeh kudu dipupus, iki mono lelakoning urip. Ora kabeh sing digonta bisa keturutan. Gusti Allah mesti wis kagungan rancangan sing luwih apik tumrap umate. Saiki Firman wis mengku keluarga sing kebak kabagian. Tias ora arep ngerusak kemapanan iki. Sabaline Firman, Tias nangis ngguguk. Ya kene dadak ana sak pertemuan iki, apa maneh bareng lamat-lamat keprungu suarane pengamen ing tangga tengen ngomah nyanyekake lagune Kus Plus, yaiku Ande Ko Datang. Atine saya keronta-ronta, saya cuwa. Semono uga Firman ing SMS-e dhewe uga ngandhakake yen atine goreh lan awake ngleyang. Dheweke ngrumangsani tangeh bisa sandingan karo Tias. Jeneng manungsa terkadang Tias uga meh wae goyah. Tau nganti meh pirang-pirang dina Tias ora doyan mangan lan ora bisa turu, nganti kudu kelaran lan bobot awake dadi susut. Akeh anak-anake nganti padha kuwatir. Nanging Tias ora gelem crita apa-apa marang anake. Dadi anake ya ora ana sing weruh apa sebabe ibune kudu lara lan kuru. Tias tetep budidaya nglalekake Firman, nanging rasane angel lan abot banget. Yen wis ngono, Tias cepet-cepet amek wundu, nuli salat, matur lan nyuwun sak bisa-bisane ngudharasa marang Gusti Allah. Kabeh dipasrahake ing ngarasane lan kersane Gusti Allah kang maha paring pepadang. Durung mari priye ati, lah kok Pak lan Budanang rawuh sak perlu nakokake Tias yen mbok menawa kepengin omah-omah maneh. Sejatine anak-anake Tias nyarujuki wae yen ibune ngersakake krama maneh. Karepen ibune ana kancane greneng-greneng lan ana sing dijak rembugan yen ana rubeda. Apa maneh bocah-bocah mau saiki wis padha omah-omah, siji ing Bandung, sijine ing Tuban. Tias tetep milih manggon ing Kudus dikancani kang mase sing wis 11 taun iki kumpul saomah karo dheweke. Saliyane ngencengi ibadah kanggo ngisi wektu, Tias sing hobi maca lengganan panyebar semangat kanggo nambahi kawruhe warta basa lan nguri-uri sastra Jawa sing wektu cilikane bapak ibune uga ajeg lengganan. Yen pinuju ing Bandung tilik anak putune, Tias uga ngajak anake wadon nyang Gramedia golek buku kawruh agama, biografine wong-wong kondang, novel lan liyane. Bener jare bebasan, buku kuwi jendela dunia. Tias pancen ngarasa suwung yen sedina wae ora demek wacan. Dina-dina iki Tias uga lagi seneng-senenge ngundang putu. Dheweke wirawiri Kudus Bandung lan Kudus Tuban niliki putu-putune sing padha ditinggal nyambut gawe bapak ibune. Atine bahagia banget kaparingan
putu lanang loro sing pinter-pinter lan gemesake. Tias sajake pancen isih durung bisa ngedum katresnane tumrap wong liya sakliyane karo Krisnawan.